Aku ya wis tau ngomong karo kowe. Wong tresno kuwi ora kena dipeksa lan apa maneh nyawang dhuwur andhap derajat pangkate. Kita kudu mangerteni leluhure katresnan. Sebab kahanane ati kuwi ngono sing ngerteni amung tiyang kekale. Mula iku kita aja duweni dalan sak karepe dhewe nandang kekayuh ngawenake anak tanpa ana rasa seneng saka atine anak.